Lek ditimbali ibuke piye, Rok? Malam. Nah, ngono kuwi. Ayo sarapan dhisik, Le. Sik ya. Ayo, hoke piye? Ya, betul. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Bude. Waalaikumsalam. Hakim enten. Enek le, Hakim. Iki lho le digoleki Jendra karo Geral, metu le. Ya nem Bu. Apa ndak? Ral. Ayo bal-balan nang lapangan yuk. Yo, si. Kak pamit ibuku si, ya. Yo. Bu, lu lajeng gelang bal-balan sih. Ya, Le, hati-hati nggih. Nggih. Kecil. Kok apa nak dolan pamitan? Pamitan no. Nak ngajen? Ya iyalah pamitan. Nek kowe ra? Ora. Ayo balapan tekan di lapangan yuk. Yuk. Cici. Lolo, lolo. Iya, tau le, kowe mancek iso tidur kaya ngene iki.
Jojo kata dolan ora pamit. Ya untung bide mau liwat. Ya bagus, tak omongi ya. Dadi wong lanang iki sing iso nyenengke atine wong tuwa, sing sopan, sing andhap asor lan ora tukar pasi karo kanca. Sing luwih penting, sing iso gawe senenge ibu lan aja gawe sedih atine ibu ku ya, Le. Ya Allah, Rael, kok emang ya gini lah. Iki mau tiba nek